Pakai barang sembilan. Parang boten meni jujur. wis jahe kok. Kita jahe. Bisa di sini. Ayo. Aduh kan masih bujur. Wong loro. Ya. Terus. Aduh klinciku. Aku yang ngebrong-brong sedina ya ora leren tak kok Mas Agus kae lho. Wiwit waktu iki kan saya ini ora leren ya Mas. Wah jan wis. Yo sing ngurusi tebak dadi sing ngurusi gamelan. Wah wis telung bengi jan ora leren kula ya kali Mas Agus niku karo kanca-kanca. Wis. Mangko iku tadi katres nangku ya coba Mas ngalor itu tepung gelang mung kecele saya bunga rasaku yen kapal yen mulai bakal ndak pondong langgan bacekin dangdutnya dengan segera klincul Yo. yo Bu Eri coba ya apa ini ya presiden sih rada tua nah itu orang tua jan wis entek-entekan jan wis mikir dicedake mikir lah ya Bu anu Jo karo Mas Acel iki ibumu iki yo perias biar kondang saiki yo wah bisa gerak ya Mas ayo